Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engkang kinurmatan Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kutha Semarang, engkang kula hormati Bapak kalian Ibu Dewan Juri Lomba Basa Jawi, monggo kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah. Ing dinten samenika kita pinaringan karaharjan saged kempal manunggal wonten ing adicara sakmenika. Ing adicara sakmenika kula badhe nganggaraken sesorah babakan Merdeka Belajar Menuju Semarang Semakin Hebat. Merdeka Belajar inggih menika program kebijakan saking Pak Nadiem Makarim. Konsepipun Merdeka Belajar kangge siswa menika akses kangge pikantuk ilmu ingkang jembar lan kathah. Merdeka Belajar saged dadosaken siswa langkung ekspresi, eksperimen, wantun kolaborasi lan mangsuli saben pitakenan kangge ngasilaken pendidikan ingkang langkung sae ugi migunani. Amargi dasaripun menika menawi pendidikan boten kecukupan, urip menika boten saged tinata. Pramila kangge menuju Semarang Semakin Hebat, kita kedah siap lan saged narimo ewah-ewahan ing wayah pandemi menika. Esensi pendidikan ing wayah pandemi menika kangge mujudaken karakter siswa ingkang wantun, mandiri, cerdik wonten ing sesrawungan, adab, sopan lan kompetensi. Ampun kesupen ngangsu kawruh babakan agami. Amargi ilmu kasebat wigati sanget kagem gesang ing jaman sak menika. Cekap semanten sesorah Merdeka Belajar Menuju Semarang Semakin Hebat. Mugi-mugi wonten manfaatipun kagem panjenengan sedaya. Jangan kupat duduhi santen menawi lepat nyunaging pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.